wilujeng Semarika den prayitna semurir eka hambalik Gaguk sak dulita mel. Lae. Bapa Bendara kula ya lanangku dhewe, Gus. Suntrut ingkang dados guwaya jengandika parandene. Menawi dalu datan bangkit nindra, menawi siang datan bangkit hambuga. Menapa ingkang dados tarunanipun kepareng wamudhar tias reriwut dumateng abdi jengandika kula pun Semar Badranaya, Den. Ya, Kakang Semar. Panjenengan ingsun gagas marang owahing kahanan owah gingsiring kang swasana. Arjuna ora mentala nyawang marang kahanan kang dumadi. Awit saka kalipyaning para pangarsa ora gagas ora mikir kelawan rusak ing kahanan. Janaka kaya-kaya tinuwak dadane. Kaya-kaya bengkah kang dadi dadaku. Mula kang saka iku Kakang, ndak kira jagat ora genep loro kejaba jeneng sira Kakang kang bangkit bakal hangudari rasaku. Muragake Kakang Semar paring pangandikan ya Kakang. Nggih. Menawi wonten satriya pangarsaning praja ingkang taksih kepareng kados jengandika, Semar tertamtu ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Den. Dika kedah ngertos sumbere risake pasulayan menika. Sumbere rusake kahanan miwah kawontenan ingkang dumados ingkang lumadi. Dumugi saking sekawan perkawis ingkang kaping sepisan. Nggih wujudipun Radana kaping kalih wanita, kaping 3 kapinteran, kaping sekawan derajat miwah pangkat. Wertinipun Radana utawi dhuwit. Menungsa menawi sampun kelimput, menungsa menawi sampun kepelut dumateng wujudipun Radana Brana Harta. Nggih. Enake mangan ngisi kelawan weteng nguja marang nafsu luamah kepenake tumpakan nggih kepenake tumpakan menawi to jaman rumiyin wujudipun kuda nanging menawi jaman sakmangke wujudipun ingkang aruda sekawan menika yektos dados sumbering pasulayan tok sumbering padudon menika ingkang kaping sepisan nggih menika Radana, kaping kalih wanita. Sauger menungsa teksih kedunungan wadak. Mbuh ora lanang ora wadana. Yen lanang ya seneng kelawan lawan jenis wanita awit saka kuninge ingkang dados wujuding pakulitane blalak-blalak ingkang dados paningale
Mblarak sempal ingkang dados lampahe. Nawon kemit ingkang dados bangkean. Oh, menika yektos badhe dados sumbering padudon tuk sumbering pasulayan. Mengkono Kakang. Nggih. Niku ora bendungano, ora galeko, ora tulungagunga. Mengkono. Nggih. Umpama golek conto ora usah ado-ado. Weke sing demung niku wis lho. Biyen ya lungsurane kok kono. Lah bajur kagungane sing riyen lho dilungsurne karo kancane. Lah niku lho sing dados tuk sumbering pasulayan nggih teng mriku. Sampai samangke nonton jaranan mawon kon namor ora kenek. Siji ning mburi panggung, siji ning ngarep panggung. Iya Kakang iya ngestokke damu. Lagi kaping 3 wujuding kapinteran. Menungso rebut bener. Menungso rebut bener awit saka ngugemi marang panemune dhewe-dhewe. Rumangsa pinter, rumangsa kakehan cengkok, rumangsa kakehan kawasisan kawegikan ngungkuli karo kancane. Lamun to menungso sampun mekaten, oh, yektos badhe sewiyah-wiyah menangan karo kancane, mentalan karo kancane. Ngaten. Oh, kocap wis lho, tumpakane nyar ya ta. Bojone utawa bojone nyar. Wah, jan kaya diuntal-untal jagat niki. Ngaten, Den. Niku kedah sampeyan emut-emut sampeyan minangka jejere satriya. Satriya utama traing Amaratapa rembesing madu tedhaking Handanawarih. Paduka kedah emut nggih. Den ingkang kaping sekawan utawi ingkang kaping pungkasan. Nggih perkara derajat pangkat miwah semat. Menungsa lamun to isih mapan ana ing ngesor. Watake kepengin golek srana, golek cara kepiye carane diajeni karo pepadaning tumitah. Lah, carane cengkoke kados pundi? Golek derajat pangkat kang dhuwur. Golek derajat pangkat kang dhuwur umpama dadi kawula kang mapananing Karang Pradesan maju menyang Kutha Goro, Kutha Raja nganggo jas mapan foto dicithak ana banner magang dadi para dewane. Dewane nika ingkang kala wingi sampun dipun obong teng pundi-pundi. Kaya mengkono Kakang nggih. Pramila Paduka kedah emut sekawan perkawis gegebengan sekawan perkawis welingipun Semar ampun ngantos dipun lalekne nggih Gus. Semarika den prayitna es muririh kohambalik titiyoni kandayani Trisun Dewi Layang Jati gilar-gilar semeti tengahing latar mongko kandhening tumawa salami mung hawaseling eling lukitan ning alam pati meraya ning tumati kaya wis ora kuat ngampah marang haradaning karep. Anane kahanan kang saya kaya mangkene. Panase sumelet kahananing jagat Kakang. Ora liwat awit saka puja brataning sun. Pikantuk wewenganing Gusti ingkang akarya lupa Arjuna. Nalikaning mahasa sepi. Isep sepining suh pono-pono pranawing kapti. Arjuna pikantuk wisik ing gaiping pangeran lamun to jagat bakal nurunake wujuding wahyu.
kang kinarya bang-bang pengadem-ademing jagat araya iki wujude kang aran Wahyu pepakem Sri Makutha Rama utawa piwulang kang aran piwulang Hastabrata kakang. Mula kang sawe iku taun ana Windanana kalamunta wujuding Wahyu Hastabrata ya pepakem Makutha Rama mau durung digaduh dening Arjuna Sudhek lamunta panjenengan ingsun bali marang kasatriyan lajeng kersanipun aja adoh kelawan lakuku tak wangeni sakrubuing landian tutna marang laku jantraku tumuju marang ukir kutha Runggu nutna ring rasaku laku jantraning tekadku ya ing kono Gusti bakal nurunake wahyu pepakem Makutha Rama menengaken sumangga kula dherekaken Semar Badranaya sak anak kula boten badhe tebih kelawan jengandika Ndara. Prasasat prasasat batal karasa ning Hyang Agung mulane babowong urip saparsa ngambuleng ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti nemu kewo Mas Patik kumala enten ya bandhaku ya donyaku ya amalku dhewe kece-kece wali kece satat cetan waliku Brajit wonten dawuh mataun-taun puluhan munggah atusan malah kepara ewon taun ora mung taunana wintanane kepara ewono taun arasane dasa muka ora bakal luntur ora bakal gigrek ora bakal ilang lamun to durung sumandhing marang titis Widawati najan wujud alus senadyan wujud alus dasa muka ora bakal gigrek wuluku slomba tak upadi goleki papan durunge tedhak turune titis Widawati Jit kawula nuwun inggih kawula nang sedika mangestaken dawuh Kanjeng Rama banjur kowe wis golek sisik mele apa durung kawula nuwun inggih mapanipun hambok bilih jagat boten jangkep kalih mapan wonten ing kasatriyan Banon Cinawi. Wonten kasatriyan Banon Cinawi menika minangka papan dunungipun tedhak titisipun Betari Sri Widawati. Jenenge sapa? Muninggih kekasih Dewi Wara Sembadra. Bagus. Bocah pinter le. Anakku lanang tenan kowe. Wah. Wah.
Jatri sang kapirangu are nanggul kinempit kempeduh sang retnaning bawono ya situ kang walang ati Drajit kula wonten dawuh lamun tombok candra ngono kaya ngapa wujude wadhake Jit nuwun inggih saweg nuwun sewu ingkang kekasih Dewi Wara Sembadra menika karem dumateng olah swanten karem olah swara kawula nuwun inggih wah cocok banjur penyanyi apa sinden lho menika sinden menika sinden wah ya gelungan Jet nuwun inggih nggih gelungan pekarmane nganggo klambi apa wungu wah lalek ning negaraku kono biyen ning Alengka lek wungu ki jarene klambine rondo sanes menika sanes menika rak pakeme lari-lari sak mangkin menika nuwun inggih Dewi Wara Sembadra menika teksih ngugemi pepakem jaman rumiyin mengkono nuwun inggih cara saka kene papan dununge ana ngendi melampahipun saking tlatah mriki menika ngilen bali dusun wonten Protigan ngaler minggak menawi to wonten sampun wonten plakat menika belok kiri arah Ponorogo lan menika dipun turut mawon arah Ponorogo nuwun nggih lajeng mengke mandhap nika naminipun ngrembes ngono nggih terus natase mandhap nika mengke wonten kecamatan naminipun Soko menawi nganan dhateng KUD menika belok kiri welah kok detail men kowe nuwun inggih bareng belok kiri mengke sampun sampi nggih kecamatan Pulung lah nika radosanipun mantun peken lembu menika minggah. Lah menika wonten Protigan belok kanan, nganan terus wonten Protigan malih ngiri. Saelengku kono kene dalang sepuh, biyen jenenge Swargi Mbah Bikan. Lah menika larenipun riyin nggih sok tumut mriku. Dusunipun mengke menawi mboten klentu. Bekiring lah dalah pinter kowe Cet. Anakku lanang tenan le. Wah. Sembadra ki ya selegan, mboten. Lho. Ora. Mboten. Wis bojo mun iki. Umpama digerbo, umpama dicacah wandane cara tatan wayang, bedane karo Dasamuka bagus ndi? Bagus mriko leh edian. Ana ki keunggulane keluyane apa timbang Dasamuka? Jenengan saged rak ming nayub mriko saged nyuling, saged nyaron, saged ngendang. Lho, cobi. Mbeksa ya iso, mboten kawon menawi kalian panjenengan parat. Aku kedisiane, biyen kedisian Rama Wijaya. Banjur sing saiki jenenge sapa? Lho niki menika satriya saking Madukara kekasih Raden Kumbang Ali-ali utawi Raden Harjuna utawi Raden Janaka. Burine jenenge terusane Wicaksana lah menika. Menika Wicaksana. Wah, Edian. Ora trima rasane atiku. Minangka mujudke dharma bektimu karo bapakmu ya le. Arabekno bapakmu. Arabekno Dasamuka lamun tawurung kelakon garwa Titis Widawati senajan to taunana windana mung gawe mahewu taun. Nadyan malaikat sing ngitung amal hisape menungsa wis teko aku ora bakal gelem dihisap amalku lamun tawurung garwa Titis Widawati. Wah. Dandang kula
wonten malih toladan prayogi satriya gong ing negeri Ngalengka sang Kumbakarna asmane nadyanta marana diyu soprandene dayuhu tambi tuk wiwit perang Ngalengka den yo tarabi atur Kang Raka mrih Raharja dasamuka tan kenggo aturing rayi dene mungsuh wanara lila lila wah aja mlayu Yayi Bokarno adhiku cah bagus aja mlayu le wah aja mlayu Gus wah adikku dicah bagus bocah slunet cah Centara lugu Yayi dedek nyogong haluhur dasar gagah warananipun Kanjeng Sri Narapati raja kang abala ratu kuntap kota maning katong bocah bagus bocah jelunet bocah Centara adikku
Tumben urung keblegong semene daya. Pinter le, ya ngono le. Ya ngono. Ngono kowe wis lho, tak akoni wong tenan lek saben-saben ra tau keblegong. Ya berkah pangestumu Kakang sing tak jaluk. Padha Raharja ya Yayi. Raharja piye kedarang-darang keblasuk-blasuk uripku. Aku mapan ning swarga, bandang swarga pengerantunan. Kowe rumangsa keblasuk, kowe rumangsa keblocok, kowe rumangsa keblithuk. Mapananing swarga pengerantunan nanging beda swalike tumrap kakangmu. Dosa muga. Ya dosa wadana aku wis manjing marang kaswargan kang sejati le. Kakang kowe mbiyen perang negaramu jleput kawulamu mawut. Negaramu bosah basih pindha babatan pacing brungkat kimpul kabeh padha sampurna ing padine. Lah kok dadi kowe malah seneng marem kahanan kang kaya mengkono. Wah, kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti, Gus. Senadyan negaraku jleput kawulaku mawut. Nanging aku bisa munggah swarga ketitik. Nadyan to aku ana ing swarga bandang aku saben dina nemu kaswargan jati kiwa tengenku. Dhuwur ngesorku kabeh dikupengi karo wong ayu-ayu. Wong ayu. Iya. Lah iki jane alam kubur, alam barjah, swarga pengerantunan. Iki amale dhewe rung diki. Senajan urung diitung amal kabecikan kaluputanku aku saben dina awor kanca-kancaku ora ana kang kuciwa werane. Aku mlaku ngedan cedhek jembatan lembu peteng menggok ngidul mlebu kancaku akeh nang kono. Nyang Pogalan bendong ngalor mengko kiri dalan pinggir kali kancaku nang kono ya akeh. Menyang Ponorogo kabar iki malah tas dikeruk kancaku nang sabubare terminal sing aran Janti kuwi. Biyen sabane bola-balane Raden Janaka sing ngangge tesmak kuwi. Sopo? Cokro. Meseni. Ayo. Tulungagung akeh le, aku ngetan menyang unut akeh kopi pangku. Oh ya. Bocah-bocah urung roh aku wis disiwer roh. Lor pasar sapi ngunut lho, ngene ta omongi. Lor pasar sapi ngunut iki ngene. Lah saiki lek kepengin nyanyi-nyanyi. Kowe roh Universitas Islam Negeri Tulungagung. Ya roh wis sabamu kono. Ora, ngetan titik banjur menggok ngalor jembatan Kujang loro. Kiwa tengene kono akeh karaoke. Akeh le. Opiku turun kono, opiku iki turun kono dek malam minggu aku nang Blitar lho. Jam 2:30 nang kono sik rame ta. Ngene. Kowe karo sapa? Loh, kancaku ya pelaku. Lah wong kaya ngono kok kelakuanmu, gedhamu kaya ngono kok kowe rumangsa munggah ing swarga. Lho, kancaku biyen sing jaman uripe dadi penyanyi lho ning akhirat saiki ya nyanyi neh le. Sing biyen germo saiki ya buka komplek ning akhirat. Buka lokalisasi sing biyen tukang duwe hotel lho saiki ning kono ya duwe hotel. Mangsamu gek kepiye? Lah kok trocoh dosamu kok iki ya ngene iki le. Wayang kok dosamu kok apik sak kotak ora eneng. Perang ing antarane Rama karo dosamu kok. Dosamu kok darmane kudu kaya mengkene. Aku bingung nggagapi kerawan kekarepanmu. Sebab kelakuanmu negara iso ajur warata bumi. Ki, Gus. Lamun to dosamu kon duwe rasa tresna. Kang ora dijaluk ujug-ujug teko, mak celes. Mak celep mapan ana ing telenging jantungku. Kuwi sing salah sapa? Awit rasa tresna mono dosamu kok ora njaluk kuwi peparinge Gusti kang ngakarya jagat le sing ngejat lombok sing mapan ana kono. Kowe arep apa?
Kowe jaman urip ora tau seneng bocah ayu kok ora roh endahe urip kowe. Kaya mengkono. Kowe rohmu mek kerja ning pabrik, wengi melek awan micek lala. Ki kapan rohmu wong ayu? Tak delok pakulinamu lho, kae kancamu siji kae. Sing ngendi? Kidul terminal Menggok Ngulon. Wah ya. Kae iki ya ngono. Ning wong ayu kok ora tau nyawang. Oh iya, iya. Kancamu sing demung loro pisan. Jago juara babakan ngonoan bagus kuwi kancaku. Sole mati amarta samuka le. Le mati amor aku le. Oh ya mangkono. Kowe lagi digodha bocah wedok oh reko-reko minggrang-mingri ah tidak oh lek aku lho cakot dosamu kaya mengkene iki dosamu kok kudu kaya mengkene lamun to kabeh menungso kok jaluk dadi becik lawang neraka tutupen Gus lawang neraka ketutupen kabeh bakal munggah swarga sapa sing bakal manggoni neraka Lho aku suwe-suwe kok bingung to omong karo sampeyan iki Mas. Sing darmane kudu dadi wong elek iki ya kudu dadi Dasamuka. Sing dadi Kumbakarna kudu dadi Kumbakarna, sing dadi Rama ya kudu dadi Rama. Lah kowe tresno karo Dewi Sinta seprene nganti dadi lan patimu isih kok. Ya ta oyak tipis Widawati. Lamun to ketemu tetep ta oyak. Lamun to kono isih duwe badan wadak kowe kepiye lamun to isih duwe badan wadak bakal tak pateni lamun to wis mati apa ya arep kok demeni pangkah tak demeni lah yen wis padha arwah temu arwah kowe iki arep nyapuk lho polomu iki bosok apa wong demen karo wedok mek arep ngene apa mek arep ngene kuwi katresnan sejati iki ora kaya mengkono Gus kowe ora roh aku gawe lagu janji tresno di lho kae wah kowe ora tau majak campur sari kok enek lagu jenenge katresnan sejati lho nadyan mapan ana ing swarga bandang mapan ning alam barzah lho aku ya tau gawe lagu jenenge lamunan lamunan nadyan tak lamun ya to nadyan tak lamun aku iso cethuk karo titis sing Widawati wah bahaya katresnane kuwi tulus tuwa saka uriping jiwa kang luhur aku ora bakal njaluk aku ora bakal nampik lho isih sore kok kowe isih trocoh wae nampik iki nolak krungumu piye oh apa nampik oh nolak heeh gobokmu lho nampik kuwi nolak 6 lho ora 6 lho iki oh iya Bajor karemu piye aku ora bakal ngawori karo Dasamuka. Aku ora bakal ngetutke karo Dasamuka lamun tok panggah kaya ngono kang dadi lagumu. Aku bakal loncat, aku bakal golek swarga karo karepku dhewe. Aja mlayu le. Aja mlayu Mbok Karna. Oh. Awur wong edan, ketularan edan aku. Jet, tokno bapakmu le. Wes, duwe bapak kentuk. Anake melu kentuk pisan. Dewa nyuwun ngapura. Aja mlayu. Luka le. Wah.
Yaksa grara rupa kagiri-giri kang yolir prabata hapang kawelakar mangguhing mungsuh kakang aku takoni ora kuat melu kang dadi lagumu aku ora njaluk melu nanging kowe kudu ngerti bektimu karo wong tuwa mbiyen mung lamis mung kiasan. Bektimu karo kakangmu mbiyen mung lamis mung kiasan. Aku mati ora mbelani kowe nanging belani wutah darahku wutah getihku bumi ngalengka bullshit tak kandhani. Kowe kok nganggo basa ngono barang. Persetan. Persetan karo jammu. Aku ora percaya. Kowe anane mapan ana ing swarga bandang swarga pengrantunan alam pemancat iki kowe awit duwe kesalahan keluputan sing ora bisa mbok petani ora bisa mbok oncahi dhewe tegese kowe pamitmu karo bojomu pamitmu karo kawulamu saka kasatriyan Purwadikara bakal mbela labuh nusa bangsa nanging ketemune Kumbakarna ketemune isih kelepetan ing nafsu atine isih kelepetan ing kekarepan ketitik kowe mbiyen kelemu maju perang awit isih kelingan apa ora kowe mbelani patine anakmu mula kang sok kowe ora sampurna patimu le waduh ayo ngaku gage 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 oh kakak oh. Lenglenging driya mangu-mangun gong kanduan rimbang lir-leno tanpa kani kakang takoni Kumbakarna salah takoni Kumbakarna tarepe keluputan minangka jejaring kadang muda kang ngabekti marang sedulur Warada Kumbakarna ngaturake genging panuwun mula kang saka iku aku tuduhna dalan pati kang sampurna bagus lungguh cah bagus lungguh sing temata aring kang huswa aring kang dadi napasmu tak tuturi le kowe dadi bocah lanang sing jejeg kadang-kadangmu. Kowe dadi wong lanang aja miyar-miyur, aja mlendra-mlendre. Dosamu kok tak netepi karo dharmaku lamun to aku uripku dititahne Gusti Allah. Ditahne pangeran kang hakarya jagat dadi menungso kang kagum. Kang muja karo wujuding wanita kang sulistya ing warna wis karben. Kuwi kang dadi kaswarganku mapan ana kono le. Lamun to kowe mapan ana anggar ugering kautaman sing penting tak weling kowe aja nganti rumangsa bener awit bener salah kuwi sing ngerti Gusti ingkang sejati. Bener mungguh dosamu kok durung mesti bener mungguh Kumbakarna nanging bener mungguh Kumbakarna sewalike ora bener kanggone dosamu kok. Ben dosamu kok iso dadi menungsa kang edan karo wong ayu. Wis dadi watake Dasamuka. Ya, banjur aku kudu piye sing penting tak weling kowe aja salah dalan lamun to kowe dadi macan kudu mangan daging lamun to kowe dadi kidang kudu mangan karo wujuding suket lamun to kowe dadi wedhus kudu manganmu bangsa rambanan lamun to kowe dadi iwak manganmu kudu sentrat lho kok sentrat betakelis gedhe le saiki sing ati-ati nang medsos kae kerep kecekel lho, grup ngene nang gone jaranan Kediri Nganjuk lho kuwi. Lho. Kowe aja nganti salah dalan. Lah kuwi lho. Kowe becik dadi Dasamuka. Ya, Kakang tak estokke dawuhmu banjur aku kudu piye? Kowe kudu mertobat marang ngarsane Gusti. Lawang ing jagat raya iki mung siji kang ora nate tutup. Ya kuwi lawang pertobatan kanggone Gusti kang akarya jagat bakal nurunake rahmate nurunake welas asihe marang titah Madyapada
aja meneh kongkak wujud wadak. Nadyan wis ora kedunungan wadak dadi badan alus sukma kaya aku kelawan kowe, Gusti tetep bakal paring pangapura. Banjur aku kudu piye? Upadinen kang dadi nering atimu lamun to atimu njaluk ngulon, mulono, atimu njaluk ngetan, ngetano. Upadinen kang dadi neting atimu karo sinartan nebut asmaning Gusti marambah-rambah. Ing kono kowe bakal nemoni katentreman miwah kasampurnaning patimu, Bokarno. Premangsa nari mengkal budine budine kang den bawani Premangsa nari mengkal bubudine kang den bawani wanganing Dyasukari ing bukaan cathetamu bukaan ore-ore amulaku Citrale nuwun inggih lajeng keparengipun nadyan sambung obor rambatan pundak Hacolok Sudama Tasa muka ora bakal mendho kang dadi karepanku ora mendho ing bebaya ora mundur ing guntur. Upadi Titis Widawati arwah-arwah gentayangan roh-roh penasaran kae kabeh jan ayo golek Titis Widawati nadyan lakune nganggo laku cidra sindika kestakaken dawuh kepareng bidal binjang saiki budal